Eko liatan kali rame mulai mangkol. Cek maca donga. Ini leme kena gede. Amin. Ngajak mus langsung mulai jago pancing. Juga aku mang delok ono sing mancing apa ora. Jadi tak anu barengi. Biasa cacak mulai bengi ya. Kayak ngono mari maghrib, isya ngono kait mulai. Iku bang kok uduk-uduk wis mulai ya. Maghrib iku lho sik ketok sik durung apa-apa. Iya maghrib sing kono sih ane durung obah. Durung obah. Sik silo ya. Balokan ngono. Yamene mulai berarti sepi garapane. Lho lah iwake padha ndelok Arema. Soale kan anu Arema gak tayang Barengan Bandung tayang Big Match Bandung kan. Derby Jatim, Bandungnya Big Match. Musuh Jakarta. Telu sing main jame bareng. Tayang di video kayaknya. Ya streaming. Jero 70 cm.